Ya. Awal ngontel. Awal-awal pemanasan. Ini monggo. Ya, Bos, salam-salam. Pemanasan. Ini pemanasan. Halo, Dulur, minggu Oke. pagi. Pawon. Long senam. Joro tuh, Rek. Ini, Rek. Tirtaan. Tirtaan batu gede. Nggih. Tirtaan batu gede. Gede. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Oke. Waduh, mau serong, Mbah? Langsung. Wis iki. Aduh, desa Watu Gede. Permasan otot si anyar Nur. Aduake Lur. Ono ya Watu Gede. Aduake. Padang sih nemu. Batu gede. Iki pingin iki. Kan mesti dili oli. Hah? Kan mesti diadi. Cendek. Bangun cendek buta. Ya Allah. Mandek di warung Padang. Boleh tetelan, Nur. Iki tetelan bongkaran. Pertitaan ngasuh. Pertitaan kededes. Dari stasiun ke barat. Oh, ke timur. Oh, dari stasiun kok ke barat, ke timur Lur. Masih sepi kondisi ini di Gembok Pagere Lur. Pertitaan Watu Gede. Kalau mau ngasih repot sih gawe, aku ini gede yang ini ono. Doyan. Aku berat, tadi mau kasih. Ngabang di lulu. Stasiun Singosari. Monggo. Oke. Pak Sepur, katen andi Lur. Kerja ya. Wah, beranda liwat. Pak Sepur. Monggo. Sepur. Antri sepure turun teko Lur. Jam 8. Pasar Singosari Lur. Hei. Pasar Singosari, mumpung dalane sepi. Ono sepur liwat. Hei. Oh, amin.
Monggo Mas, monggo. Monggo. Nggih, monggo. Demang, monggo Demang. Udah. Oke. Masih monggo Masih. Monggo. Yuk, monggo. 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 Nggih, teng candi. Oh, masuk kawasan wisata Purbakala. Candi Berawan Nganan, Museum Singosari Ngiri. Oh, Singosari. Monggo. Singosari. Istirahat. Istirahat. Candi Renggo itu Bakala zaman nenek moyang. Indutuna wetenge mili banyu. Singosari. Singoedan. Nggih, monggo. Awal mula lur, bapak rewel badai abot jare. Pegel. Wah, abot pegel. Jalannya abot. Mang. Apa? Ndi rokoke? Sik kudu wayahe rokok. Kudu wayahe. Ki Pak Tar iki. Pak Endro, Pak Tar. Ngelak. Zaman Bakala. Kanan jalan menghadap ke timur lur. Masuk. Mau enak kok. Manuknya banyak, mau enak. Nangkat dedes lur. Nangkat dedes. Nang pemandian. Kan dedes. Monggo. Nang pemandian lur.
patunge tengerani yo aranganan. Ya. Kate nandi lur? Golek segompok, Bos. Oh, golek segompok di pinggire. Segompok ono iwak ungkal. Golek segompok di pinggire pemandian Ken Dedes yo. Nah, iki wis rupane ngowos. Nemen. Golek segompok lur. Singosari. Pemandian Ken Dedes lur yo. Iki arah pemandian Ken Dedes. Iki ya iki. Aku golek sak golek kok wangi. Yo. Iki sing balak-balik. Sing ngerung ngene iki. Ini ya. Nah, arah kene iki kiri lur. Nah, baru. Arah pemandian Ken Dedes. Pemandian Ken Dedes adem. Nah, iki teko. Oke. Wis teko. Oke. Kali ini dhewe lur. Oke. No, medanin dedek. Medanin dedek no. Masuk. Yayasan Gunung Jati. Udah melaku kabeh lur. Wah, iku sing mburi sik ana lho. Kauntun kabeh lho. Kak. Robo lho. Sing kene lho sing atos. Iki kudu nguyuh iki rupane lur demange lho ya. Lho ngintike lur lho. Hati-hati totol lho. Wah. Ayo jalan. Mari mangan segompok iki mari iki. Jalane ekstrem. Gunung Singosari. Oh. Udah bukit. Lur sik waduh. Waduh. Sik tas teko lur. Tas teko. Oh, hik jagang peda. Nyampe dulu. Tas teko. Sampai makam sih sarapan. Ini lho fotone, ini lho. Pak. Video mari gendang. Wis. Selamat datang. Ngawas nggih. Kabel kewangi. Lho, Pak, masukane. Ketua Seraku Rodo Komplit Iki jenenge abang. Jangan di biru. Musiknya kok jahe. Susu jahe. Wilayah Singosari lur.
Singosari itu di sini. Kan ada Singosari, Pak. Pemandian. Candi Renggo. Nah, iki penjuale. Mbak sapa iki? Mbak Fitri. Pak Fitri. Sing setunggal niki? Catherine. Catherine. Pawon. Pawon pundi niki Singosari nggih. Singosari. Wilayah Singosari Lur. Singosari pundi ini? Kan ada Singosari, Pak. Pemandian. Candi Renggo. Mandian Candi Renggo Ken Dedes Singosari. Awone kemelut. Ojo. Iki kalau pendem Mas. F9 ah. Siro lupa mau nempitu. Riko apa Riko? 9. Sembilan orang. Kopi ireng. Kopi ireng wae laku. Aku teh sedang-sedang. Oh iya padha bicara teh. Banget. Wis padha ndingkluk kabeh wis. Jadi wonten ya, Bu? Oh nggih. Jeruke kon ngepek dhewe. Jeruk panas ae. Padha ngowos kabeh iki daftar dhewe pesene apa lho. Apa maneh ngombene kuwi? Sapa ae? Teh. Saya teh, Pak. Iki Bang, sapa? Jono. Satu. Saiki kok jalanget saiki. Iya. Selamat tinggal. Udah ngomong kayak bapakku ya. Sik durung wayahe lho. Iku bakule. Lah iki ta bakule. Iya dodol waki. Kono gandengane. Jenenge sapa iki? Ependi. Bapak Ki. Cari Bapak Ki. Salek ki. Arelek. Elek. Kopi kira-kira Rebutan apa iki? Rebutan apa? Lah kok buka sego? Iya, kalau pendem Aja kakek entek arek aja kakek. Ya weh. Ngeyel ae yo. Tekno lho yo. Lah kok malah tok. Alina putih. Hati keren. Tidak wari orang lupa. Iya kasih kode bisa. Ndi penyanyine iki? Dewean. Oh, iki penyanyine lho. Orawati. Asik ae. Timbangan Tahu pengen itu bisa aja deh. ngancam. Ambil keringetan mangan telo. Asik. Balik benar ini. Ayo. Pagi. Makan telo lagi. Kowe iki nyedeki bakule tok. Lungguhe gak gelem ngedol kok bakul. Lapar ya. Halo. Apa nih Yo. Memang kayu. Memang nah. Coba topi ini mah kok ini sih. Bro. Ada ya? Iki lho wadahe. Hei, Oh, tangane nyanyil. Oh. Watar. Oh. Asik. asik. Ayo masuk. Telone cok. Good. Yo, sih. Kalau duduk meja iki. Wah. Bukan meja. Oh, iki panganane tok iki. Adokane tok mari ku wae mangan kuwateken. Ya ta. Oh ya. Oke. Putih. Asik. Ayu. Ada tinggal. Ayo, kok gak kepingin yo. Kang lagi. Keren tidak wai orang numpak taksi. Pakir. Kok bengoki Pak Cidok ae pakir. Waki. Kangen Pak iki jane Pak. Umur iki lagi. Timbangan pulau urungan
anu wis metu. Ada suwe. Selamat pagi dulur, acara ngontel tipis-tipis daerah Singosari, Candi Renggo. Sambil kemangi dulur. Mbak, aku gelem kok, Mas. Coane wis. Tenang enggak? Eling ya ini ya. Jauh kampung, jauh kampung. Nang Tegal wong e. Matun. Nebang ya urung usum yo. Roges saiki. Wis mari. Saiki ngroges. Asik. Yanto masuki aku Sai Blending. Yo iki wis iki. Nakam lur. Waduh, punah sekompok. Atak dhewe. Kok wis kok. Iki. Waduh, ngemol. Waduh sak blek-bleke dijonjoke iku. Wah, ini ora pamit kancane, Mas. Waduh, ayo disirek. Waduh, iwak apa, Pak ya? Berarti 10. Ning diwek Tar. monggo lur. Oh, wakil lur. Kayak tumpeng. Tuh, iki lho. Tuh, pawone jajar-jajar. Iki ate kok ngalih. Mantap. Boleh papan sing damang wis senden-senden, Cok. Ya. Ora arep kulup-kulupan iki. Iki keluarkan keturun. Wis yo, aku tak mangan sih. Lur, ayah sing oleh yur. Wakil kok. Ayas. Ora was kok. Iki yo, Wak Juwit yo. Yo Pak Hendro. Wis bulan depan. Kari nentokno tanggale. Tengane, satu Wis. kering. Denger-denger mari mangan kabeh. Wis. Wis seger. Mari mangan. Oh. Iki jawukane wong pojok iki kok Tambal ban ya, Rek. tambah Ora buan. tangane iki ora nggoroi sono lagune. Wis ngomong Iki jenenge pawon. Ngene lho. Bagian kasir iki. Kasir sementara lur. Ah, iki kalau Perwakilan. Sekarang nanti 3.000 ya, Pak. wis jaro, Pak. Jaro. Ya, Pak. Terima kasih ya, Pak ya. Oke, oke. Sing ngaso sik. Matur nuwun iki. Sik ngaso sik. Ya, iki. Saiki Itu mau wis. bisa mangan. Itu mau. Berhias perlu, cantik pun perlu, demi gairah cinta. Akhlak mulia, hiasan dan pula. Tekok Bukit Singosari. Itu karengan.
manuk cocok sih. Ini. Pertirtaan Watu Gede. Tempat mandi ratu-ratu. Permisi. Bu, nyuwun sewu. Kula dugi ontel, Bu. Kula damel video. Mboten napa, Bu? Nggih, cekne semerap ngapunten. Damel YouTube cek semerap. Mek ngeten tok kok, Bu. Ngapunten. Kaya awal pun liwak tuh. Nggih. Pun liwak. Jarang cuci wau. Tempat mandi ratu leluhure awake dhewe. Hutan jadi guys. Ibu juru kunci menyembah monggo akan kenapa monggo lek raup monggo antara titik-titik dulur hotel ini daerah Sari perpisahan Ken Dendes ini keluarganya rojo-rojo biyen lho tempat mandi di Candi Singosari Watu Gede perpisahan ngono lur ya Sampai adu lur. monggo Monggo lanjut. nih. Ayo kita budi malih. Wangsul, Bu. Riko malih. Nggih. Tenan Pak. Lawang. nggih Anu perawan ah. anu Lawang